jamu. Jamu nih Pak, jamu nih Bu. Jamu. Jamu beras kencur. Cabe puyang atine ancur, digondol garangan. Jamu Pak, jamu Bu. Jamu temulawak, bakule ayu terpena. Jamu Mas. Kulo gendeng Mbak E. Gendeng. Jamu Pak, jamu Bu, jamu beras kencur cabe puyang. Atine galo digondol garangan. Loh. Jamu Pak, jamu. Lagi nek bakul jamu kok, wah ini koyok ngene iki. Bayu. Ya nek wong sepunel koyok telo kasbe godhog ngene yo. Jamu temulawak, bakule ayu. Mbak, jamu Mbak. Jamu Pak. Nggih. Nanti ngerasani jamu nopo, Pak. Apa ki? Pak. Sios, jamu nopo nih ki? Oh iya. Yo aja nyeluk Pak to nek karo aku, Dik. Nyeluk emas ngono lho. Aku kan yo sik berjiwa muda. Walah nggih, Mas. Ngerasani jamu nopo? Lah, ngono lho wong ayu. Nek gelem nyeluk aku, Mas. Aku kan jadi semakin bergairah. Oh, lah tenang toh. Garangan tuh enak pedok wong ayu. Ngerombo aja more. Loh, apa iki? Bojone sampean muring-muring nah, Mas. Kok sapune sampe dibuahi metu? Alah ora, wis biasa ngono kuwi, Dik. Bojoku ki nek arepe nyapu, sapune mesti diguwak ning arep dhisik. Ngono kuwi engko ya dijupuk maneh. Alah, tak kira muring-muring, Mas. Wis tenang ae. Yo wis ndang, Dik. Aku gawekno jamu yo. Jamuku, jamu kuat dan perkasa. Nggih, Mas. Lah ngomong-ngomong, sampean iki jenenge sapa to, Dik? Kenalan sik no ben tambah akrab. Nami kula Sikem, Mas. Walah, Sikem to. Nggih. Jan, wonge wis ayu, jenenge apik, tangane walus pisan. Lah kok pangga nemen iki? Congore Pak Eti meski. Wangi pisan tangane. Terus no. Entek-entek no. Cekeli terus. Jane sampe nambah moring-moring, Mas. Tenang ae. Bojoku ya ngono kuwi, Dik. Nek arepe umbah-umbah, lambine mesti diguwaki metu. Mari ngene kok dicukuki meneh diumbah. Wis mikang, Dik. Aku gawekno jamu ya. Yo, jamune segere. Ndah ne yo, bakule kaya apa yo rasane iki? Panek sanggranku. Yo Mas, satu ringnya tengkur ya Mas ya. Oke. Nanti toko kesusu toh mo. Selain itu ini bakulanku Mas. Hop. Iya Mas. Si Tobi lagi dua euro iki lo. Iya. Piro iki regane jamune? 10.000 Mas. Yo jo 10.000 to karo Mas iki. Yo kurang no. Piro ndang ngomong? 10.000 aku biasanya 10.000. Yo wes nyoh gawakmu 200.000 yo. Tenanan iki. Iya. Apa yo? Aja lali sok mbene neneh lho yo. Iya, Mas. Oke. Okay. Wis aku tak nutupne bakulanku ya. Oke, siap. Yo. Dah neo. Jamu sak botol bayar 200.000. Lah tapi nek bakule koyok ngono, aja maneh 200. 1.000.000 ya pangga tak tuku. Lumayan, jamu sak botol cilik 200.000 balik modal. Sok tak baleni nek ah. Jamu. Jamu Mas, jamu Bu. Jamu Pak. Jamu pegel melarat, jamu kuat jenget. Jenget apane, Dek? Lah,
Petok wong 8 itu neh. Masya Allah. Yes, jos. Jamu kuat perkasa untuk bahagia. Mbok iki mesis. Ampun-ampun, oh. Lambene jiaran. Becocok yo, Bah. Wong kuwi yo lambe-lambeku dhewe. Masih aku becocok tak petok-petokne lambeku. Wong kuwi yo lambeku dhewe. Kuwi arep apa? Lo. Lah kok sama malah ngegas? Gak bahaya ta? Ora. Ora ngono le, Mbok De. Saman iki enek opo? Biasane iki alus, kalem. Lah iki mung koyo singa. Jare enek opo to, Mbok De? Ngene lho, Dek Lastri. Aku ki pirang-pirang dino kacau rasane Pak Etimus. Lah Pak Etimus iki ngiyo to, Mbok De? Pak Etimus lek yo wis tuwek, wong anake yo wis gerang, kok panggawe doa. Nah, lah rumah sana aku ngene yo kurang ayu, apa kurang seksi, padahal Pak Etimus njaluk aku yo ora tau nyemangani. Apa, Mbok De? Ngomong banter ora ngegas terus ora gelem ngrem, nabrak tembok. Lah sampean iki lho, apa yo ro dhewe? Lah aku ro karo mataku dhewe lho Mbak Lastri. Pak Etimus ngrayu-ngrayu wong wedok ning ngarepan omah. Ngrayu bakul jamu, demek bakul jamu. Aku ro dhewe. Aku perasa aku ngene gak yo ancur to Dek Lastri sama aku nek Pak Etimus kuwi engko katon wong wedok liyo ne. Mbok De, Mbok De. Sampean iki kok yo pane khawatir nek kelawan Pak Etimus to Mbok De. Lah ora kuwatir piye to Dek Lastri? Lah wong sing gelem karo aku lho Mbak Pak Etimus tok. Yo ngene lho Mbok De, lek sampean iki wedi kelan karo Pak Etimus, awake dijogo, barange diresiki, disabuni, apa men arep digawe tengah wengi ngono kuwi karo rodok dipiur-piuri uyah saithik ben rodok gaurih. Pengenane ku wis tau Dek Lastri, tak piur-piuri uyah. Lah Pak Etimus kepres-kepres kasih meneh. Yo ngene lho Mbok De, maksudnya iki awake sampean diramut, dijamoni ben rapat siset langsing, ben Pak Etimus ki gayeng ora jajan ning jaba. Lah iki terus solusine piye Dek Lastri? Ya wis ngene Mbok De, apa sampean titip jamu aku? Engko tak terus ning omah regane 20.000, dijamin top cer. Iya wis Dek Lastri, ngono ya gak popo wis. Ya wis ngono ya. Nyak duite. Engko tak tenen nang omah yo, aku saiki tak mulih dhisik. Oh, hati-hati. Iya Dek Lastri. Mana kok yang mulai ram, yang panas-panas. Wah, ini anak sirup ini. Pak, ayah nolak. Ger. Ah. Josh. Lah yo. Jenenge larang kok yo kene sing ceblok blas to yo yo. Ngene iki lak yo rugi nek aku tuku sapu. Mode. Apa Dek Lastri? Iki jamu pesane sampean. Iki dijamin legit dan menggigit. Kok menggigit piye to Dek Lastri? Wis nyonya aku ra sido. Lho, kok ra sido piye to? Aku di Dek Lastri. Lah kok nak menggigit? Ngene Pak Etimus putol piye? Oh alah Mbok De. Ya ora sampe putol kaya ngono to Mbok De. Wis engko sama rasakno dhewe, sama praktekno dhewe.
kok ngeluh aku rasanya sampean orang sampai putol. Wes, aku mulai. Ya wes, Lastri, aku matur suwun lo ya. Nggih, sami-sami. Ini kok sungguh kira tega ya. Wah, nasi yang ini. Kau punya gunung bledos, popi atau awannya panas sih Rampi. Tapi tambah suwe kok awak kurasane kok adem panas ini rasane yo. Ini apa ya iki ya? Rasanya ada yang kayak bergetar-bergetar apa aku ini? Walah, lah iki sing garaya adem panas. Iya toh, Jon. Kurung wayah tangi kok ya tangi disik loh. Lah ngene iki lak ya Pak sing repot ngene iki. Iya iki. Piye iki? Pengen jajah. Tak jajah wis saiki reaksine piye jajah. Lho. Lah iki lha kok wis entek jamuku. Lah sing ngombe sapa iki? Lah iki. Bos, Timus. Apa, Pak? Lah, tenang to, jambuku sampe Timus. Wes asih to, Mus. Aku wis ro. Jane piye karepe Pak iki? Menyeluk ora sida iki. Sepeda sitok, kemudian jalan-jalan karo sapi papat. Zaman si urung enek sepeda. Saiki wis kalah karo sepeda motor. Ngene iki dijoni sapi sitok saiki wis ra payu. Wis mantene ya zaman iki wis berubah. Ono Pak De. Timus sanggriya mboten. Timus nang mburi kok, Nduk. Areke slemengeren. Mburi omah kono lho. Oh, nggih, Pak, kok tak tengguri? Iya. Mas, golekanmu kok angel ireng to? Awakku kudu gak penak, Put. Lah iki piye? Aku butuh duit, Tek. Utangmu sawuran ya. Iya ya Put, kosek to. Iya terus maksudmu piye? Aku butuh duit tenanan. Udah balik lo duit angel leram. Iya ya Put, kosek to Put. Kok apa gak kosak kosek to? Kowe kenapa tak jauh omong lo? Kok munyer-munyer ae? Jadi nyet bayar utang pura. Iya ya Put, tak sahur, tak sahur. Ya Allah.